Thank you.
sila lali. Lodruk bintang samudra, tanda ayu-ayu, awan ayu, bengi ayu. Neng sayangi dulur, tandae lo turuk bintang samudra niku gulune enter kresake kabeh. Dosa langi dung niku ke meruang sematen, kaya ula golek pangan. Masih kula dulur mboten kalah ayu, kula niki masih tuwek-tuwek nggih ayu. Cobi nyon saya pun gih, kula tanglet kalian jenengan. Sing cecekan arian gih. Pak, kula niki ayu napa lek pak? Elek. Apa tak kerungu? Sing cecekan delai, jangan lah kula tangan. Bu, kula niki ayu napa lek? Elek. Apa kupengku sing gak kerungu?
sing tengah ae, sing tengah iki mestine cinta karo aku. Bubuk, kula niki ayu napa elek? Elek. Elek. Alhamdulillah. Kula niki masih elek, dulur. Elek-elek oh bayangan lawas. Waduh, mosok sih rek. Dibarataken kok sak niki nu sepeda motor tril. Tumpaki dalan alus penak. Tumpaki dalan gronjalan penak. Napa male mangke ditumpaki teng tengah tebuan. Nyenyak tun. Aja melok ae. Dulur, tandake lho dur bintang samudra niku ayu-ayu. Tapi mboten kaya kula. Ayu-ayu ayu biasa. Lek kula niku luar biasa. Wong kula gadah hati-hati sembogo bunglon. Dijajake teraken Pak Lurah. Nggih kaya bojone Pak Lurah. Jajaraken bojone Pak Tarik. Nggih kaya bojone Pak Tarik. Napa malih dulur, kula dijajaraken dus. Nggih. Yo ora. Wong ayune kene kaya ngene kok jajar wedhus. Kaya anoman. Dulur, tandake lho duruk bintang samudra ayu-ayu ngeten iki. Ayu napa? Ayu saking wedak. Wedak biasa-biasa ngeten niku lho. Lah kula mboten. Lah tandak niki ngeten-ngeten iki blonjone ten biasa. Warung-warung biasa, toko-toko biasa. Kula nggih gadah langganan kula ten shopping center. Ngertos artine shopping center? Shopping belanja. Center niku lampu. Dosipun kula niki mbunduwina blonjo lampu center. Damer center-center ten Tegalan golek wong lanang. Urim. Kula niki heran dulur. Anak kula sakmenten katane niki lho ayu-ayu. Namung sitok sing boten patek ayu kula celuk nggih. Duh. Coba kene. Dalem yo. Lah niki. Niki sing boten patek ayu. Nggih yo. Kok niku yo apa sih, Nduk? Mbak yo kaya kanca-kancane ngono iku. Jangan aku lah ya kepingin kaya kanca-kancaku kaya dulur-dulurku kabeh to ya ning apa ono ya padha-padha anakne aku kok dibeda-bedane iki lho ora beda nduk wong biyene ya metu-metu dul ngono marai lah aku metu tok endi to ya wis saiki nai kon kepingin ayu ya iya ya tak sembahkani nduk elek-elek mbok iki duwe sembako bunglon kene lungo sembako ya yo heeh tak sembahkani dungane ayu ndang payu ya yo ya heeh temen ya yo aja ngomong ae ta mbok ekate sem lagi sing kono sampean merono nek kene metuntung e yo aja kok kang pola. Eh, kene tak sembakoni. Nggih, yo. Assalamualaikum salam. Jenengmu sapa, Nduk? Nami kula Gisri alias Gisro, yo. Yalah. Lek bengi jenenge Gisro. Eh, lawan jenenge Gisro, lek bengi Gisri. Mbok e biyen kira-kira ora nemu jeneng lek. Wis, ora kecuwen tak sembakani ya, Nduk. Ben ayu. Ya, yo. Nah. Ayo yo. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Ana ayo te salam bareng ta yo. Lah godhonge yo. Salam. Oh, nggih yo. Ora gedhog-gedhog lemah ping telu, gedhog atine jabang bayi ini. Sapa ndang? Gisro. Gisri ngono lho yo ya. Gisri. Gawe kono mantep parana. Teko alas teko asih, mlebu alas mripate karek sisih.
Tak sembagani ya, Dek. Iya, ya, Om. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun. Gawe ayune cabang bayine Kisri. Teko welas teko asih. Wong rejo sok kene. Mandar muga. Ngkuk. Ngepuk ana aku tengah tegalan. Apa, Yung? Laleke wong akeh aku lak ya kemeng to, Yung. Wis. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Loh, Yung lah kok ISIS, Yung. Yung ISIS. Yo ISIS. Duh. Ah, kono-kono wedo kenan digawe mana? Yo ngalah, Nduk. Kaya ngono kuwi. Oh alah. Anakku kaya ngono. Piye iki? Wis monggo dipun lanjut. Cekap sementen mawon. Ya Mas ya.